anakku sing bagus dewe. Ah, ini spesial buat Dek Muhammad Firdaus. Dek Muhammad Firdaus. Moga bisa menjadi anak yang bisa iso dhuwur karo ngisor. Ya ya ngono kuwi. Iso apa dhuwur karo ngisor ki apa? Iso mikul dhuwur mendem jero. Kowe cerdas ya saiki kowe. Ya Allah piye Mas aku. Besok pinter sekolahe. Kagem Mas Narto. Sekiranya siapa yang perlu bernyanyi silahkan nyambut gawe kudu mlaku sak lumrahe. Jan luar biasa sembah suwun. Diaturke wonten nggih menika putra Nuswantara dados Mispan ge gaul. Bapak Mispan menika lancar ya Mas. Amin. Nah, begitu. Biaya ini gaul Mas. Gua gaul Pak Mispan ge. Biaya ini entengan. Entengan. Nopo kuwi lampu dinyalake Pak Mispan iki teko. Utuh kuwi itu dimaksudne. Nopo ya maksud enteng maksud iki. Srawung, srawunge, srawunge enteng ngono lho Mas. Amin. Diatur lanjut. Yeah.
lali lu karo aku. Mas sinten? Mas sinten? Mas Ganden meninggal. Mas Ganden. Lah sinten? Kowe iki nak ngomong ya sing bener jeneng kok Ganden. Kaya aku ki degleng ngono kuwi jeneng kok Ganden iki po. Tapi tenan lho Mas. Tenan. Ya aku ki padahal kan Mas Ganden iki tonggo lho. Wong gonku jenenge Ganden kuwi dadi murah. Mboten gur beda cocor, aku kan Romoko Kulon. Nggih. Cocor, cocor. Uduk. Apa beda apa? Jenenge kuwi mah cocot ngono. Mandam nak ngomong rusuh. Eh tenan lho. Ngomong kok cocor. Mas Ganden ki omahe ning cocor kono madhep ngidul. Aku mahku madhep kalor. Ya ta ngono ta Mas ya. Berarti adep-adepan. Boten, cocor-cocoran. Oh. Lah sing penak ki nyate cocor-cocoran. Piye iki rumah sampe? Sing pun sekecake ya Mas. Pokoke bar niki sampean anu lho. Sampean kudu anu nyanyi bareng bertiga. Wah, kudu. Trio kudu, trio kudu. Trio kudu nyanyi. Nyanyi maksudnya Pak. Anjir. Ya ya wes. Siap. Tataki-tataki. Wonogiri. Wonogiri kok nggone seniman-seniwati lho ya Mas Rongga. Ya percaya. Nggih. Atuh tenan.